Niki bulan Ramadan terus napa jenenge darus pun atuk 6 juz deh. Saged hafal, Mbah? Kahfi apa Yasin Ar-Rahman Waqi'ah Tabarok. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarokalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi amin 100 tahun dikai sugeng jian, cek iso masak, cek iso ibadah. Oke, Tutul Barisan Kuno. Kali ini saya berada di Kecamatan Sumombito, Kabupaten Jombang. Dan di kesempatan siang kali ini saya akan berkunjung di salah satu rumah ya. Jadi rumah ini di depan saya ini rumah kuno teman-teman. Pemilik dari rumah tersebut yaitu Mbah Haji Aminah ya. Nah, kita akan berkunjung ke rumah beliau dan berbincang-bincang santai ya perihal rumah beliau ini dan kehidupan beliau di setiap hari. Seperti rumah Belanda ya. Assalamualaikum, kita akan berbincang-bincang sama Mbah Aminah. Akan berbincang-bincang langsung dengan Nggih mriki mawon, Mbah. Nggih mriki mawon. Sengke, Mas. Nggih. Mbah jenengan asli namanya Mbah Aminah nggih. Nggih. Kula lunga kaji kali bojo kula mati ten mriko. Kula mantuk kali kanca-kanca. Bojo kula jenenge Pak Haji Dursalam, asline Tapen. Saat itu suami jenengan di usia berapa Mbah ten mriko sedo? Usia kula pun enten 100 lebih. Kalau bapak garwane jenengan Garwa kula nggih pun pejah niku nggih pun sepuh. ngapunten Mbah jenengan ten mriki piyambakan. Nggih. Enggak ada ponak-ponak kata tapi nggih nek esuk nyapok-nyapok. Kula nang dikancani mboten purun. Enak ijen. King napa Mbah kok mboten purun sareng-sareng? Nek bengi mboten tau saged ilem emot. Kula jane kepengin nang mulih. Manduk dugi pundi Mbah? Manuk zaman kelanggengan. Kok dereng dituruti. Kula niki duwe omah, duwe sawah pun kula sukaken ponakan. Lah kula niku saben wulan disukani sembako wali negara. Nggih dhuwit, nggih beras. Pangan kula teko sembako. Kula mboten nduk omah sawah kula mun kula amalan langgar. Kula sukaken ponakan omah. Mbah, terkait griya niki Mbah nggih. Niku laras jenengan sing gadahi niki pertama. Omah niki sangahe emak. Warisan emak sing damel. Gadane wong tuwek, kula mboten melok damel. Kula biyen nututna bojo kula nang Tapen. Terus sedo jenengan balik mriki nggih. Nggih. Berarti mbahnya asli mriki nggih? Nggih, kulane asli wong mriki. Mbah niku sosok penting Mbah nggih. Niki terpandang jelasnya waktu niku gadah griya sesae niki. Kula ngaten wong omah gedibal kene rek kok pelem barang. Sae niku mah kuno. Nggih, mempunyai nilai sejarah Mbah niki Mbah. Berarti Mbah dulu niku pekerjaannya napa Mbah? Ibu-ibu jenengan, bapak, tiang sepah.
bojo kula pamong. Nek bapak ibu Kuping sampe bapak tek krungu. nggih nggih. Meripat niki tas deres niku mau. Oh niki wow. Bapak ibu pekerjaannya nopo riyen? Bapak kula sian dados calak. Tukang nyunat bapak kula nggih mudin. Itu yang terpandang ya. Oke. Umpamanya kalau baca Quran sakit nggih, sakit. Nggih mboten ate kacamata. Oh, itu sakit. Kata kula awas. Nggih, Jangan kuping ndak. Lu gak pada jelas. Kalah telinga mawon nggih. 100 tahun, Mbah. Membaca Al-Qur'an mboten usah kacamata. Mboten. Niki wau mantun deres nggih. Nggih. Niki bulan Ramadan terus napa jenenge darus pun atuk 6 juz ya. Ini di hari ketiga Tiga. ya kita tag Motone video ke amas, ya. awas. Sudah 6 juz. Berarti kesehariannya mbahnya ini membaca Al-Qur'an. Nggih. Sakit hafal, Mbah. Nggih mboten apal kabeh nggih. Kahfi apa Yasin Ar-Rahman Waqiah Tabarok. Sing surat Maryam Toha mboten tahu kula siji nggih. Cobi, Mbak. Nggih, Tabarok nggih. Apal Nggih, Cobi, Mbah. cobi, Mbah, kedik mawon. Pirang ayat ngonten, monggo. dalam Cobi jenengan waos kedik mawon. Pirang Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. الذي سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو خسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم جهنم بئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز منه وإذ كلما ألقوا فيها خزنتها Sampun. Allah balaku di Mbah sampun pun. Nggih. Sadaqallahu. Nggih, cekap. Alhamdulillah. Sampun pireng secara langsung. Niku sing damel kula penasaran kali jenengan kalian griyone niki. Oh, Terus penggaweane nyuting-nyuting ah. nggih. patus griya-griya ngeten iki lho, Mbak. Niki bangunane kados londo ngoten nggih, Mbak. Ngomah elek ngeten gerangan niku sampe mblosok kabeh niku. Nggih. Sing diusir kena seter gak iso dandan. Nah kok jenengan, Mbah, nedone niku pripun? Nedo. Kula masak dhewe tasik kuat to. Oh. Nggih blonjo ki ya, Mbak. Nggih. Yen bakul moro mriki. Mbak, sampai usianya 100 niki resepe yo napa? Wong dulur kula 12 pun tak karo klothok. Kirangan terus pundi ke? Dulur kula 12, kula niki sing pungkasan rusuh. Ragil. Ngapunten, Mbah nggih. Yugane jenengan teng pundi? Mboten kagungan kula. Oh. Nggih ngepek-ngepek ponak-ponakan. Tapi kula jak mulai mrene kula damelaken omah ngadep ngulon mereka. Wis aku tak ijen ae, wis nek esuk ae bantu nyapu-nyapu. Mbah-mbah mboten purun kula diomba-ombano. Kula niki jembekan. Nek diombano kelairan tak ambumo menawa gak enak, wis gak tak kongkon.
Mbak dhewe malah masak-masak dhewe. Resikan nggih. Dalemen nggih. Tak mbah mau gambar aku tak mbahno mau kok tambah kok campur sembarang karir kok. Tambah dhewe. Pokoke sembayang kita sik ngadeg kula mboten kathik arek sembojong niku mboten. Tapi nek demen dodok mboten saged ya. Alhamdulillah jadi kayak umur kita sik saged ibadah. Nggih, amin. Mboten sampe dhuwit niku mboten sampe telat nyatuk teko negara niku sak wulan loro niku ganti 1.200.000 ya. Disukani pemerintah. Nggih. Mboten sampe kekurangan nek dhuwit. Oke. Damel amal-amal. Jadi ini di ujung usia jenengan iki namung pasrah ten sing kuwasa nggih. Awak kula kula pasrahno jane pun mboten di omah mboten di sawah. Pun kula damel amal mawon. Saben Rebo malam kuwi wonten pengajian nggih ngisi kotak. Dadi mboten tapi arep yatra ngoten. Nggih. Niki ngriyane, Mbah. Kamar pinten? Kalih. Kalih. Setunggale kosong berarti, Mbah. Dalem. Setunggale kosong. Nggih. Ya jam tabrakan ngoten niku. Pada jeredah kan yen wong ijen. Meneh wayahe nyapu ora arek-arek niku. Nggih nyuwun ngapunten wong ngancane omahe kaya ngene kok. Nggih, Mboten napa, Mbah. Lah wong omahe kaya wingi wong omah gedhe banget kok pelem saya. Mboten napa-napa, ndelok omah kuno. Kok jare mang wingi arek-arek, "Mbah, omah sampeyan nggo njero HP." Ya mbuh gak roh. Kalau dites ngaji, jare arek-arek wis ana nggo njero. Rek lah sing nggo pentung kok wingi lho rek lah ya apa? Wong aku tak ora-ora sampean mantuk. Aduh aku tambah dipoto ya. Nggo pentung. Nggih. Persani lebet ta. Pun mantan nggih, nggih mpun. Nggih, Mbak. Mbak kula mersani lebet kanto, Mbak. Dalem Mersani monggo kali jenengan. pakai jejak. Nggih. Niki nate direnov, Mbak. Direnovasi nate, didandani nate, Mbak. Mboten dereng nanti didandani bulan. Lusuh omahe. Nggih. Oh niki kamare. Niki cagak-cagakan nggih tasik asli. asli. Tapi ket biyen dereng didandani anjane. Wong kula pun mboten wis tuwa tak kena ponakan. Coba lihat belakang. Yen tak kena stroke. Bisa waktu petang atus tak amalno. Nggih, Mbah. Mbak mersani pencing nggih kula. Nggih. Niki nih lho tasik napa? Zaman siyen nggih, Mbah nggih. Nggih. Lawang-lawang ini nggih. Lemari ini Hidup sebatang kara di rumah ini, Bapak. Nenek ini sudah berusia 100 tahun. Mbah Mbah Aminah. Aminah. Nggih. 100 tahun. Haji Aminah Haji berarti. nggih, Mbah Haji Aminah 100 tahun. Dikai sugeng jian. Alhamdulillah. Cek iso masak, cek iso ibadah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mbak. Monggo lenggah mawon, Mbak. Sewe di umur ku Allah kok kelangan. Mbak, putune didongaaken, Mbak. Nedhi donga, Mbak nggih Nggih. kula. Muga-muga wis duwe anak di rumah tangga. Kula sampun Kula niki dereng. Ya muga-muga Gusti Allah nek dipetukno jodhone sing Amin. anak apik. Amin. Jadi barang ono awake waras sehat, rumah tanggane bahagia. Muga-muga ini waras yang umur. Muga-muga Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Wa a'udzu bi dzambi fa innahu Rabbana atina fid dunya hasanah.
Muga-muga mawon Gusti Allah Nggih. jabahi doa Nggih, kula nggih, ndonga amin. sampean Nggih. rasa sehat, Nggih. panjang umur. Nggih, amin ya Allah. Amin. Bisa nglakoni perintah Allah, aja sampai melanggar hukum lho. Nggih, Mbah. Amin. Matur sembah nuwun nggih Mbah doane. Iya, alhamdulillah. Pun muga-muga Allah jabahi. Pun sampean mlakukan rabi yo. Nggih, Mbah, nggih. Tak dongakno ngalih jodoh sing enak. Amin. Nggih, nggih. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Aku nek ana wong masih ana wong meninggal yo kirim ae aku saya ini kokon kono. Tengok-tengok. Iki mau tengok-tengok ah. Kula tak tengok-tengok. Nggih. Nggih. Ya mungkin itu ya Polo yang dapat kami sampaikan, dan semoga bermanfaat serta menghibur. Kita bisa ambil sisi perjalanan hidup beliau yang penuh makna begitu. Semoga di bulan puasa ini juga bisa menambah bahan refleksi bagi kita untuk selalu dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena momennya ini momen yang sangat baik ya, di bulan yang baik. Semoga mbahnya panjang umur, sehat selalu, dan diberikan manfaat terus ya hidupnya. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam sejarah, rahayu, rahayu, rahayu.